dikeplok ya toh. Iki mau nyanyi ya dikeploki. Wis pinter senggak iki sajakene didikane Mas Sukro iki. Iya le. Kok do pinter-pinter men. Didikane Mas Sukro, Mas Sarwono. Wah lah kene iki nggone. Sampeyan nek wis rada gedhe sithik. Pametri budaya. Oh alah. Sik iki rong bar ya toh. Rong rampung lagune. Yo neh ya. Sinaringan karawitan dara ayu kermogo kakak Ratno siang menika makarya wonten daleme Kang Mas Sukro kagem sedaya Pak Paraso KMC sugeng mirsani Pak Min Mbak Sastro Mas Dudi Mas Tarjo Mas Yudi Mas Sumati Mas Dapi Pak Kumis bocah sing wasis kabeh babong ya ben kalis kaya ngene rasane nongkong kurang lagi dicampur kula kaya ngene rasane wong tresno Pak Bayan rina wengi katone moto terus ore-ore krasa sukmo anak demit mangan pisrap ayo mangkat esuk muling esuk golek duit go sangurap kayu blandeng kaya jaman gedang gedang separo wae pengen sandeng kok turun kelakon aku ngomong limanya mangko padha wae nadyan aku bocah gunung
Pade Bagong Graji. Wonten macam Anas. Ya Pak Min, Mas Basa, Mbak Fitri. Mbak Fitri, Pak War, Mbak Sastra, Anas, Pak Utoki, Pak Sumardi, Pak Bayan, Kantor, Pak Care. Iya. Mbak Aisyah. Masuk. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu pepujanku Ati susah mah. ati susah mong kangen sliramu iya Tresnanku ora beda rasane ati. Ijeng siang Pak Bayan Giamto Juragan Guntur aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung rini kang bisa nambani wah MC Pusat Pak Ditomo ya Kesdurawu. Lek temek ya ndang bergabung kene, Iya. Pak Bayan lenggahe teng mriki Ah, rasane iya. kono. Kuwi ya Mas Paduan. Arif ya rawuh. Mas Arif Nah. ya ndang kene jajar ning ngarep kene. Wah, aku dijejerke kene kabeh. Pokoknya sing tahu nampani saweran kok Sukra ya rene. Balik nih kabeh. Pokoke kudu balekke. Balik ke kabeh. Iya, pokoknya. heeh. Sing tenang Mas Sukra, kon jagong. Tenang. Jagong, tenang kok. Aja semalang wong bebas terus koe kira bakal ayu ora suwe aku beli sayang bisa sumanding ana Ngajaraken ijeng rawuh sedaya para pamat tribudaya. Pak Bayan Sugianto, Pak Ditomo, Mas Arif, Mbak Lilis. Kasih cari gubernur kan. Iya. Rahayu ngrembaka masuk Kang Mas masuk Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ya wong ayu pepujanku dalam Kang Mas ati susah mong kangen sliramu Tresnanku ora beda rasane ngati ya iya awal lumkrah gak iso turu wayanganmu atiku ya Rindo wengi tanti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari
iso nambani. Tenane lho Mas. Iki para-para pametri budaya wayahe do rawuh kabeh. Raya do rawuh kabeh. Iki Mbah Jaya Jurang Gebang nggih. Nggih Mbah Jaya Wilujeng Rawuh Mbah Jaya. Jogobayane Kalibata. Pak Jogobaya Wilujeng Rawuh. Rawuh. Nggih. Ya pokoknya sedaya mawon. Oh, engko diurutke ya. Sedaya mawon pokoke. Sedaya makhluk. Nggih. Anu lenggahe jane pinarak ngajeng mriki Nggih. ben Nggih, diaturi rada-rada. mriki. Iya toh, Mas. Ayo nanti lebokke selakeri barang kok. Pandang. Aja sesalang wong Iya. Buka celuk ya, Pak? Sing gedhe bang ngapuramu nimas bebujanku jejantung atiku sambung kumong wanci dalu ngubeta saremu kalawan karwamu Kang Mas Kang Mrakiti saking nure lestarine pirantine kang ana ing nyaruwi tiomong akibate aku mon bayane Rambu atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa pancen cita dadi tak telu tak ganti diko apa kemati Monggo Mbak Laras. Enje, sehat toh, Pak? Sehat. Alhamdulillah. Wah, Gembrobyos kula niku mboten biasane biasanipun pripun? mboten biasane awor ya wis gembrobyos kula niku. Sing penting HP-ne anyar. Monggo dilanjut. Mendah boyo yen to sida urip lan nandika mesti bahagia terlahir putri Yo, Cong. Garap. Sulistyo terus bisa nyawara Yo. Sarangan Rahayu Krembaka. Rahayu Krembaka asale masuk Sing gedhe pak ngapuramu Mbak Laras nyewabet iku jejantung hatiku jambungku wong wanci dalu ngobet saremu kalawan karwamu
nggih, pun ajeng gayeng nggih. Gayeng tenan nggih. Lah iya, seraumu. Rahayu Kembaka yen MC-ne Pak Jan Supri ya wis sak paket. Lah ya kene iki ya Sindene ra umum. ra umume wong urip ning Ra alam umum. donya. Sinden yang berbobot kali ini. Alhamdulillah. Mendah boyo yen to sida urip lan tandika. Mesti dadi amalnya. Jor lahir putri Sulistya terus bisa nyawara Kang Mas Agung Sono. Matur suwun. Esuk awan neng omah ora kras-kras. Kaluyuran Ora tak sing tak sayang. Ayo Dek. Obang-obang miteranggo goleki ora krasa ora krasa esuk awan nganti bengi. Manem yen nganti ya kagawang. Kleyang tak sawang mencok aneh ngapan. Kekanjangan karindi sapa katengan sarwi ngoceh dheweke kalih benjokan. Monggo Elakae tak sawang mbok aja ngece. kanggone Odang uning agawe pikirku komeh. seret ireng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Bebunga yen kelakon nyanding slirane. Bakal atiku kekewan liyan yen si bodan atutut ati ketranan ora mandrang ati kesenson yen dadengan atas ranani sepi kakulo teben Pak Ero, Mas Ro, sugeng lelenggan saking Dokon Jenar, Pak Bayan. Anjir, Siang menika makarya wonten daleme. Mas Kamto, Alah kondange Mas Sukro. Alah. Kalau tangane japlang. Nggih to. Ayo. Sinambi bakso Mas Sukro Kakung Kompor sedulur pamirsa GMC sugeng ngamirsani Marangga Mulya Sensita Masuk Esuk awan neng omah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miteranggon goleki nora krasa esuk awan nganti bengi. Alah
sawang tambah manis bebunga bebunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekewang liyan iyo yen si bodeng Panyuwun kumring sliramu rengono tangise ati lewat angin wansi dalu aku titip salam kangen jroning saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu ambiyen ati antum tresno apa barengan rindu ning kadung ngombo saiki
kudu duweni. Ning mung ketok-ketok. Iya, Pak. Anggere merem ya kelingan ya to. Ambuh. Panyuwunku mring sliramu. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Ayo arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ya senadyan donya ra iso masuk goyang ibu kata jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa Kenes kowe sing tak sayang relilo aku kudu mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula aku kurang laku tresno gatan saking coba karewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyaliji Rahayu Rembaka Saja sih, Mbak. MC Multimedia Marga Mulya lho iki Masuki, ayo dah joget gini. Pedang rasane ati kanandang sing ing liyan hanyawan aku kowe labuh katresnan Mas wong ayu tak jaluk aja selek tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba harap jumeko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu Joko yen durung kapisah mringkang
singkane ati dongaku siji tresno iki abadi dewa dewa ing asmara kuatno ati kawula anggon kula ngapun tresno datang saking jaba karewangi kapateni akhire tresno kang suci kasunyatan ento aku siramu isih kawicu dewa dewa ing asmara kuatno ati kawula anggon kula labuh tresno datang endang saking coba karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Matur sembah nuwun. Mendunge sore rong pupuh, puyenge rong pupuh ya Mas. Mbak Wulan langkung rumiyin. Mendung sore. Ugi datan katun bulur-bulur gudang mania. Mas Giar, Mas Carik. Yo. Sore katon
Dinas di lelakoni lamun wis pancen dudu jodone katur Pak Men wonten Cikarang keluarga besar Turigan Parangjara Pak Desomo Dimas Anas Bunda Catur Putri Mbak Heni Pilih sekundur Pak De Tardi Bu masuk Suwati Pak Tatang oh alah delik Pak De Pak Tardi Tardi karo Bu Wanti mau ayo Mas Lonco kiwir cek kiwir la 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 kiwir la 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 ayo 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 cek kiwir cek kiwir Dimas kepiye rasa atimu tresno iki ra bisa lali tresnaku tan bisa den selaki hae Mas Bayan lagu iki mbiyen inspirasine wonge yo nang kene dadi jaman biyen ki lagi dadi penggondal kae iki kowe nang sinden mbok nang pucuk ngendi wae diparani oh kuwi ciri-cirine brengosen iya iya asukin ayo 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 Rahayu Ngrembaka BMJ bersama Margo Mulyo spesial security-nya Pak Desar cekiwir kecekiwir kecekiwir buyeng rasane pikirku nalikane sepisan ketemu rino wong mira bisa turu anane mung kelingan sliramu masuk ya ceng la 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 yayo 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 kiwir kiwir oni masuk wong kepiye rasa atimu tresno iki ra bisa lali tresnaku tan bisa den oncati Mas Bayan biyen ki tau ngluruk gondal gong to enek dimar padang-padang taraki nggone wong digawi tibake kandang pitik
Terus jadi puyeng kuwi mau. Lah aku ya nate kok mbiyen jaman sik ngepit tak parani malah kandang pitik. Lah iya. Mas Kadut, sehat selalu. Masukin dia jeng. Bunga rasa ning atiku Datang kantun Pak Min wonten Cikarang. Juraganipun bakso dari keluarga besar Pak Piso Mitra. Sugeng midhangetaken Pak Min. Cikarang mania ugi Mas Pri. Masuk. Dina minggu sing kowe ngajak nang tawang mangku nganti lingsir sengene ono kene aku nunggu kowe Yen tak telepon malah
Harjo iki senengane ngene iki lagune. Nggih, Sabar nggih ya, Pak Mbak Lurah. Harjo. Tosik Pak Lurah Gedong. Ora gelem kok ya tetep kudu Pak Cari kok. Ya wis nek nu. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karena dosa Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung kaembe-embe aku ora bisa lali mung sliramu pepujaning ati Nadyan sampeyan sliramu sing tak tresnani wong liya aku wis kepacut tresno nanging atiku mbok gawe lara Rahayu ngrembaka Mbak Riri. topeng muda laras. Anu jenengan wau petuk karo sing brengosen ya to. Karo sing ra brengosen rasane piye? Brewoken genti. Jan iki mau kaya Rahayu ngrembaka rasa muda tomo. Oh, iki MDT, Muda Tomo Musik. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karena Gusti kula nyuwun ngapura.
yang pantoro ratri meleng manis sing ati setiaku